wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu, bapak, jemaah pengajian Kamis sore Masjid Tajin rahimakumullah, mugi kita sedaya pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillah, alhamdulillah, bersyukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala wonten wekdal sampun sakmenika saged pepanggihan wonten masjid ingkang kita tresnani. Sak perlu patus ilmu, tolabul ilmi, ikhtiar setiap kita untuk mendapatkan pengetahuan ingkang saestu menika dados syarat supados kula pansami paham anggenipun kita iman, anggenipun kita ngrasa agama. Sebab beragama atau beriman menika boten namung formalitas mawi pengakuan lisan bilih kita menika iman. Anggenipun Allah biji kula panjenengan sami sehingga saestu kita menika pun biji abdinipun iman, abdinipun ingkang iman dhateng Gusti Allah. Namung nalika pangandikan lisan kula wau tumbuh saking manah ingkang saestu iman, lajeng buktekaken mawi tumindak kula pansami nggih punika nindakaken apa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nalika kula pansami saestu anggenipun iman, leres anggenipun iman dhateng Gusti Allah, maka kedahipun kula pansami menika ngraosaken bilih iman menika saged dadosaken manah kita menika bingah. Manah ingkang bingah utawi kata mimpat menika seneng. Saniki Bu panjenengan raosipun seneng apa seneng? Seneng apa seneng? Jujur. Dados kalau wonten ingkang nyun pirsa jane seneng niku napa? Angel nggih. Saged ngrasane ning rasa nyeritake. Ning ingkang pun raosaken nalika panjenengan menika seneng niku raose dos pundi? Berbunga-bunga. Nek menapa mbane gitu. Atine ayem, ngoten nggih. Wajahe sumringah. Nek ngendika menika sing sae-sae terus niku diantara indikasi tandane wong niku wonten kahanan ingkang remen nalika manahipun bingah. Saestu Nabi ngendika bilih kula pansami menawi leres gadah iman ingkang betul dan kualitasnya bagus, mutunipun iman menika sae, anggenipun iman menika leres, kedahipun nuwuhaken raos bingah. Salatun kata Nabi ada tiga, wonten tiga, wonten pinten? Tiga. Mangkunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Sing sapa duweni telung perkara kala wau wajada bihinna halawatal iman, maka pasti orang itu akan merasakan halawatal iman. Halawatal iman niku biasanipun pun terjemahkan kelezatan iman atau kenikmatan iman. Sehingga
tiyang ingkang gadah 3 perkawis kala wau mesti ngraosaken bilih mawi iman nika raosipun lezat, nikmat, nyenengke. Lah kula pansami sampai wekdal sakmenika mbok menawi anggenipun biji pribadi masing-masing nek kayane aku ki ya wis iman, ngoten nggih. Lajeng dos pundi raosipun manah panjenengan tatkala melaksanakan perintah Allah, tatkala nindake dawuhipun Gusti Allah ugi Rasul, napa ngraosaken bingah napa mboten. Di situ akan bisa dinilai saged pun biji sampun leres napa dereng anggenipun kita iman, sampun sae napa dereng anggenipun kita iman. Sebab nalika kita maos Quran kasunyatan menungso menika anggenipun iman kok benten-benten. Paling boten wonten 3 kahanan, 3 mutu, 3 kualitas manusia di dalam beriman menika. Angka setunggal wonten tiyang menika anggenipun iman namung mawi lisan. Ngaku iman juga ngaku setunggal. Allah Subhanahu wa taala maringi informasi pangertosan dhateng kula pansami model menungso ingkang mekaten. Imanipun menika namung mawi lisan. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhiri wa ma hum bimu'minin. Pernah pikiran lagi? Pernah dene? Nembe mau surat nopo? Wis Al-Qur'an ngoten Al-Baqarah ayat 8. Ada di antara manusia pangandikanipun Gusti Allah, di antaripun menungso menika wonten ingkang mawi lisanipun berkata mayyaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Kami beriman kepada Allah dan hari akhir. Itu pangandikan lisan. Ning Gusti Allah ngendika wa ma hum bimu'minin, padahal dia tidak beriman. Menika ingkang pun sebat kala wau iman namung mawi lisan. Ini keberimanan orang-orang munafik. Di masa Nabi, nalika jeneng Nabi kalian para sahabat sampun hijrah datang Madinah, Nabi mendapati kelompok manusia yang menampakkan imannya dalam wujud lahiriah kemawon, nggih pangandikan nggih tumindakipun ning manahipun boten. Allah Subhanahu wa taala menyingkap hati isinipun manah tiyang ingkang ngaku iman kala ning jane boten, supados Nabi kalian para sahabat menika ngatos-atos berhati-hati karena model manusia yang mekaten menika langkung bahaya tur lingketarane angel. Sebab ngakune iman, sebagian ketaatan menika nggih dilakukan, salat nggih dilakoni, poso yo. Nek masalah manah kan kita mboten mangertos nggih. Maka kita mboten saged biji atine wong. Sing saged panjenengan biji menika nggih namung lahiriahipun. Ning kagem evaluasi kula panjenengan sami supados leres ugi utuh anggenipun iman menika nggih lisane, nggih tumindakipun, nggih manahipun. Ya Allah setunggal model iman ingkang namung mawi lisan. Ingkang angka kalih tiyang ingkang rumaos iman, merasa beriman, rumangsane iman. Dados tiyang ingkang mekaten menika nek biji awake dhewe niku pun iman rumangsane ngoten, ning dereng temtu kados ingkang pun biji tiyang kala wau. Di ayat 14 surat Al-Hujurat, surat kawan dosa songo, ayatipun ayat 6 mungkin dumugi ayat 15. Qalatil a'rabu amanna.
wonten orang Arab niko orang Arab Badui, orang Arab dusun. Niki kedadosan ingkang lajeng diabadikan Allah dengan turunnya ayat niko. Datang kepada Nabi terus mengatakan amanah, kami telah beriman. Yang Nabi kita menika sampun iman. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dawuh supados Kanjeng Nabi menika menyampaikan kepada tiang kala wau, kul katakan hai Muhammad kepada orang itu, lam tu'minu, kowe iki durung iman. Nggih. Dados wonten kasunyatan seseorang yang merasa lembiji awake dhewe niku wis iman, tapi miturut penilaian Allah Subhanahu wa taala durung. Apa latar belakang kok tiyang kala wau terus yakin nek piyambakipun menika pun iman? Nggih, sebab sampun mengucapkan 2 kalimat syahadat, sampun nindakake ibadah salat. Bahwa menawi nek dijelentrehke langkung kathah poso Ramadan yo zakat nggih ditokne, haji nggih dilakoni ora mung ping siji. Maka sebagian orang yang sudah melakukan sedaya kala wau rumangsa pun iman malah len cerita niku nek kaya aku imane wis sempurna, wis tak lakoni kabeh. Malah ganjarane wis turah-turah jarene. Nah, sebab enten tanah suci gitu, sholat di Masjidil Haram itu pinten ganjaran. Kados dene sholat ya di tempat yang lain 100.000 kali gitu. Dan ini 100.000 kali ini sesasu itu kan berarti luwih ganjaran. Bali haji terus ora salah. Berarti dan itu kelentun. Karena mengke keutamaan satu amalan nika mboten saged menggantikan pelaksanaan amalan itu sendiri. Kita paham nggih. Baik nopo meneh salat kok ditinggalke itu bahaya sangat, karena tandhanipun wong sing iman iku nindakake salat. Bainal mukmin wal kafir tarkus shalah dinabil ngendika bedane wong iman karo wong kafir nek wis nindakake salat. Dados tiyang kala sampun merasa beriman krana syahadat, krana salat, terus mantap mengatakan kami telah beriman. Tetapi Allah sampaikan melalui lisan Rasulnya, katakan hai Muhammad kepada orang itu, lam tu'minu, kowe durung iman, walakin akan tetapi qulu aslamna, lebih tepat kamu katakan kami telah berislam. Saking ayat menika lajeng para ulama maringi pangertosan bilih iman kalih Islam menika benten. Iman menika hakikat yang ada di dalam hati, Islam menika ketaatan lahiriah yang bisa disaksikan. Jenengan mau 2 kalimat syahadat, nindakake ibadah salat, membayarkan zakat, berhaji ke tanah suci, menika Islam karena lahiriahnya. Ning lek nglakoni kala krana iman boten napa boten nika berbeda masalah. Riyen zaman Belanda ngendikane wong kula nggih boten menani. Ning sejarah niku dituliskan. Nggih, wonten ingkang jenengipun Snogurgronya nanti mireng nggih. Snogurgronya menika ya orang Belanda yang menyamar dadi wong Islam. Bahkan jenenge menika dadi Abdul Ghafur. Terus nggih nindakake haji ke tanah suci. Yo nganggo jubah barang. Secara lahiriah orang kan menganggap ki wong iki imane tenanan, ngoten. Padahal dia kafir. Nah, kalau semata ketaatan lahiriah, orang bisa melakukan rekayasa hapus-hapus namung sandiwara kemawon saged leres napa mboten? Maka Allah ngendika, kenapa orang itu belum disebut beriman? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, sebab iman itu belum masuk ke dalam hati. Dereng resep wonten lebet manahipun.
belum masuk ke dalam hati menika dos pundi? Jenengan nanti napa menika menawi pirang upang wonten tiyang menika nembe gadah masalah terus panjenengan maringi nasihat untuk Bu rasah dilebokke ning ati. Nanti niki karepe napa? Karepe napa? Rasah dilebokke ning ati kok jenengan dawuh rasah lebokke ati nek mlebu niku terus napa? Akibatnya napa nek dilebokke ati? Terus pundi? Kalau masuk ke dalam hati kan mempengaruhi apa pemikiran, ucapan, perilaku terus benar. Sesuai dengan keadaan hatinya. Sehingga nalika Allah dawuh walamma yudkhayyul iman fi qulubikum. Iman itu belum masuk ke dalam hatimu. Mestinya dengan demikian nek iman niku pun mlebet wonten manah kula sami, maka ucapan dan tindakan kita akan selaras dengan keimanan. Kasunyatan wong sing wis salat, wong sing wis poso niku tumindak akhlakipun mesti sae napa dereng temu sae. Sing salat ning tesih maksiat ku wonten napa wonten? Sing poso ning ora leren nindakake dosa wonten napa wonten? Itu berarti yang dilakukan dereng resep wonten manah itu. Nek mboten resep niku sebabé napa? Kok ora resep sebabé napa? Buntet nggih. Nek buntet niku marai buntet niku napa? Wonten regetane leres nggih. Nek buntet niku betul-betul ndadosaken banyu ki ra iso mlebu tenanan niku berarti regete kathah napa sithik? Kathah. Nek regetane kathah niku lek resik gampang napa angel. Demikianlah hati kula panjenengan sami. Kalau ada kotoran di dalam hati, kotoranipun menika kathah lek resik nggih angel ora langsung iso resik. Saged tetapi ada upaya sungguh-sungguh yang kita lakukan. Sebab Nabi ngendika idza atnaba dzamban kanat nuqtatun fil qalbi. Kalau seseorang berbuat dosa, dosa itu akan menjadi nuktah hitam yang melekat pada hatinya. Sehingga Imam Al-Ghazali mari gambaran pilih nek ati menika diibaratke digambarke kados dene kaca, maka dosa kala kados dene kotoran bentuk lemah sing nempel. Saya kathah leduk sing nempel kala wau, seluruh bagian kaca tertutupi, wonten srengenge niku boten saged tembus. Inilah gambaran yang pernah juga diungkap oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kaitanipun kalian ilmu dan hidayah. Pangertosan ugi pitedah saking Gusti Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada manusia. Kasunyatan kahanan manah saben tiyang menika benten-benten. Diumpamakan kados dene siti yang dicurai hujan. Okay. Nabi ngendika niki wonten kitab Riyadhus Shalihin dikutip oleh Imam Nawawi. Ada tanah yang dicurai hujan, tanah itu subur, maka tanah itu menyerap air hujan kala wau dan menumbuhkan berbagai macam tanam-tanaman niku nek sitine subur. Ning wonten model siti ingkang angka kalih. Tanah itu tidak menyerap air hujan ning saged nampung toya. Niki ingkang angka kalih. Wonten ugi model ingkang angka 3, tanah itu tidak menyerap air juga tidak menampung air, toyanipun namung lepat imam. Saged dibayangke. Model yang pertama, tanah di model yang pertama menika kados dene atine wong sing iman kita ada Gusti Allah. Hatinya demikian lembut kados dene siti menika subur sehingga hujan yang turun kala segera meresap
terus nuwuhaken berbagai macam tanam-tanaman. Wong niku nek atine niku lembut, resik, maka ilmu dan petunjuk yang disampaikan kepadanya itu mlebu ning ati gampil. Segera meresap ke dalam hatinya, menumbuhkan amal ketaatan. Tanam-tanaman kalau wau kados ini berbagai macam bentuk ketaatan yang dilakukan, amal soleh ingkang dipun lampahi. Malah kanthi nindakake ketaatan, kanthi nindakake amal soleh kala wau, ilmune nggih pun tambah kalian Gusti Allah. Man amila bima alima 'allamahullahu ma lam ya'lam. Barang siapa mengamalkan ilmu yang sudah ia ketahui, 'allamahullahu, Allah akan mengajarkan kepadanya ilmu yang sebelumnya tidak dia ketahui. Terus semakin bersungguh-sungguh kalau sami nindakake amal berdasarkan ilmu yang sudah kita tahu, niku terus ketambahan ilmu baru sakdirunge niku dereng ngertos. Maka itulah ilmu yang diajarkan Allah secara langsung sebagai buah dari kesungguhan kita mentaati perintah Allah. Ini yang Allah sampaikan juga di ayat 282 surat Al-Baqarah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, maka Allah yang akan ngajari kamu. Ugi wonten ayat 69 surat Al-Ankabut surat Al-Qasas ayatipun 69. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Adapun orang yang bersungguh-sungguh, jahadu fina, bersungguh-sungguh, jahadu berjihad, makna jihad menika badlul wus'i. Badlul wus'i menika mengerahkan segala kemampuannya. Bahasane awak dhewe tenanan. Tenanan itu berarti berorientasi kepada kualitas. Leng lakoni amalan niku mboten asal-asalan, mboten sak-sake. Boten sing penting dilakoni ning kados pun tiyangipun nglampahi. Dados Allah menika anggenipun dawuh kula pansami nindakake amal niku ampun namung sing penting dilakoni. Tetapi Allah menika mensyaratkan penunaian amal menika dengan kualitas terbaik yang bisa kita upayakan. Sing penting menika usaha li tenanan. Tugas kula pansami menika namung tenanan dikerahkan segala kemampuannya. Lah nek sampun tenanan menika Allah janjeni lanah diyanahum subulana, pasti kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Ning kedah jahadu fina baru lanah diyanahum subulana, bersungguh-sungguh dulu baru kemudian ditunjukkan jalan. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, menawi kita menika nindakake amalan kok sak-saki. Nggih. Ngapunten nika keterangan saking Kanjeng Nabi, amal ingkang kula panjenengan sami lampahi kala wau kok boten tenanan, boten gantosaken mutunipun. Senaosa mbok menawi secara formalitas fikih menika sah. Ning nun sewu ora ono bijine. Kita sampaikan beberapa contoh ini, beberapa contoh di sepindah. Setunggal wekdal ibu wonten tiyang nika mlebet masjid. Wonten Nabi teng masjid nika. Orang yang masuk menika nindakake salat kalih rakaat. Pinten rakaat? Kalih rakaat. Caranipun salat 2 rakaat kalau cepet sangat. Leng nindakake salat 2 rakaat, leng lakoni salat cepet banget, rampung salat nyelahi Kanjeng Nabi. Sampai di sisi Nabi, beliau langsung memerintahkan orang itu terus dawuh di Nabi, irji ila sholatika fa innaka lam tusolli. Balenono limu sholat iki durung sholat. Ulangi sholatmu, kamu belum sholat katanya. Lha nyatanipun sholat niku Kanjeng Nabi lan ngendika kowe durung sholat. Maka orang itu mengulangi sholatnya, dibalik meleh salat.
Dia mengerjakan sholat dengan cara yang sama dengan sholat yang pertama kalau kali rokaat tuh dia cepat banget. Rampung sholat nyelain Nabi melih. Untuk kedua kali Nabi tasih dawuh irji ila sholatika fa innaka lam tusolli. Balenono lemu sholat kowe iki durung sholat. Kaping kali. Diulangi lagi untuk yang ketiga. Leng lakoni nggih sami 2 rakaat nggih cepet sangat rampung salat nyelai Nabi melih. Untuk ketiga kali pula Nabi mengatakan irji ila sholatika fa innaka lam tusolli. Balenono lemu sholat kuwi durung salat. Nampun kaping 3 sahabat itu terus nyuwun pirsa saya menyang Nabi kok kula kan baleni terang. Terus panjenengan ngendika nek kula dereng sholat. Monggo kula niku nggih pun rumangsa pun salat kula pun malah. Maka Nabi mengatakan kalau engkau kerjakan sholat jangan tergesa-gesa. Sempurnakan rukuk dan sujudmu, lakukan dengan tenang engkang tumanina. Hadis menika sahih riwayat Imam Bukhari panjenengan saged maos wonten kitab Umdatul Ahkam. Berdasarkan hadis ini para ulama lajeng mari keterangan berarti wong niku nak salat cepat banget ora tumanina niku dalam penilaian Allah tidak dianggap salah. Wonten hadis penguat Nabi nanti ngendika ada orang yang sudah mengerjakan sholat selama 60 tahun tetapi satu pun dari sholatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena dia tidak menyempurnakan rukuk dan sujud. Sampun sholat ning kok jeneng Nabi ngendika kowe durung sholat sebab iki kalau dalam tinggal fikih ada yang namanya rukun sholat yang tidak dia tunaikan. Di antara rukun sholat itu tumanina. Rukun itu bagian dari amal yang kalau ditinggalkan keabsahan amalnya tidak ada. Ya, amal itu kehilangan keabsahannya karena rukun tidak dilaksanakan. Tumanina, baca Al-Fatihah itu termasuk rukun. Kok ora dilakoni maka tidak ada nilai sholat. Al-Fatihah ingatan ya dalam berkaitan dengan Al-Fatihah Nabi bersabda la sholata limalam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak ada sholat ya bagi orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Jadi karena rukun tidak dilaksanakan maka nilai keabsahan sholat tidak diadakan. Niki contoh kados pundi kedahipun klopan sami nindake amal saestu ngatosaken mutu kualitasnya. Contoh ingkang kali donga. Nabi dawuh ngeten, innallaha la yaqbalu du'aan. Saestu Gusti Allah mboten bakal ngabulaken donga min qalbin ghafilahin, dari hati yang lalai dan bermain-main. Dan saya mungkin kadang-kadang wonten tiyang niku nek ndonga dawa dongane sedikit pun mboten klentu anggenipun melafalkan kalimat mboten klentu ning atine teng pundi-pundi saged mboten. Nggih, saking ngapale niku mboten klentu kok. Ning pikirane atine mboten teng dongane. Ini yang dimaksud Nabi, hatinya lalai dan bermain-main. Layak balu Allah tidak akan mengabulkan doa ini. Ini berarti amalan yang disebut doa itu nggak kedah, nggak tosakan mutu dan kualitasnya. Neng boten nggih Gusti Allah mboten purna. Contoh nomor 3, poso. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Rasul bersabda, "Malam yada qaulaz zur wal amala bihi falaisa lillahi hajah ayyada ta'amahu wa syarabahu." Barang siapa berpuasa tetapi puasanya tidak bisa mencegah dirinya dari berkata bohong dan berperilaku keji, falaisa lillahi hajah, Allah tidak butuh dengan puasanya. Ayyada ta'amahu wa syarabahu, meskipun dia tinggalkan makan dan minum.
Kesimpulanipun kula pansami nindakake amal menika kedah saestu nggatosaken mutu tawi kualitasipun. Tugas kula pansami namung mengerahkan segala kemampuan. Tidak ada kewajiban 100% sempurna mboten. Ning 100% anggenipun berusaha. Oke. Di luar batas kemampuan kita Allah mboten nuntut apa-apa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani seseorang kecuali sesuai dengan kemampuan. Malah krana welas asihipun dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala janipun anggen kula pansami nindakake amal kula wau tasih wonten kirangipun ning Gusti Allah krana welas asih wis rapopo tetep ditampa ngisaken. Karena itu pula Rasulullah Muhammad SAW nanti ngendika bilih manusia itu masuk surga lebih karena rahmat Allah Subhanahu wa taala, tidak semata-mata karena amalnya. Saumpami lim mlebu swarga menika namung krana amalan kita, panjenengan ndak amal ku pinten. Seberapa amal yang kita lakukan terus pun ikhlas nopo dereng, pun leres nopo dereng, bisa jadi kita khawatir ojo ora iso mlebu swarga nek ning ngitung namung mawi apa. Ning Nabi ngendika mlebu swarga niku krana rahmatipun Gusti Allah, welas asihipun Gusti Allah. Lah wujude welas asihipun Gusti Allah niku dos pundi? Warni-warni wujud rahmat utawi welas asihipun Gusti Allah. Satu panjenengan saged nggih gatosaken kados pundi Allah anggenipun biji amal kula pansami niku mboten jenengan nindakake amal setunggal terus bijine nggih setunggal mboten. Sistem kalkulasi pahala. Carane Gusti Allah nika lek ngitung biji amal kula pansami nika nindaki setunggal amal kasainan niku minimal dilipat gandakan 10 kali lipat. Ayat 160 surat Al-An'am, manja abil hasanati falahu asyru amthaliha. Sinten ingkang nindaki setunggal amal kasainan Allah maringi balasan 10 kali lipatnya. Itu paling sekedhik. Bahkan bisa ila sabai mi'atin dhifin, bisa sampai 700 kali lipat. Surat Al-Baqarah ayat kita 261 ya. Bisa 700 kali lipat, bisa tak terhingga. Usra iso dihitung sesuai dengan kehendak Allah. Ayat 10 surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Sesungguhnya hanya orang-orang bersabar saja akan disempurnakan pahalanya bighairi hisab, tanpa batas ora iso dihitung. Tapi jenengan menggali nek nindake setunggal amal kasainan itu bijine minimal 10 saged 700 bisa tak terhingga niku welas asihipun Gusti. Lah nek nglakoni dosa siji nggih bijine dosa mung setunggal ora dilipat gandakan. Malah nek jenengan istighfar tobat dihapus. Belum lagi berbagai amal kebaikan yang kita lakukan itu menambah pahala, menghapuskan dosa. Jenengan wudu, nindaki wudu ini asal ganjaran mboten? Nggih, asal ganjaran. Dan selama kita nindaki wudu kalau mau wonten beberapa hadis sahih, keutamanya menghilangkan dosa-dosa kita. Napa jeneng Nabi le maringi keterangan itu detail terperinci dijelentreni. Seseorang tatkala berkumur-kumur pada saat berwudu, maka bersamaan ia keluarkan air dari mulutnya itu keluar pula dosa-dosa yang dilakukan oleh lisannya. Lisan ini kita melakukan dosa benar. Ngasih kok ngaku ya. Lisan itu melakukan dosa bersama dengan kumur-kumur didalke toyo wudu keluarlah dosa yang dilakukan oleh lisan. Ketika ia membasuh wajahnya, maka bersama tetesan air yang netes wonten wajah kelawau, dari wajah kelawau netes pula dosa-dosa yang dilakukan oleh bagian dari wajah. Niki sok ningali nopo. Tatkala membasuh tangannya bersama guyuran air dan tetesan air dari
tangan yang ia basuh netes pula dosa yang dilakukan oleh tangannya. Terus sampai selesai wudhu yang Nabi ngendika sehingga seorang hamba selesai dari wudhunya dia bersih dari dosa-dosa. Itu kan krono welasase pun Gusti Allah. Nek amal saya dilipat gandakan 10.700 sampai tak terhingga. Nek dosa ilmu dibiji sesuai dengan kadar dosanya. Niku mawon tasih mungkin dihapuskan karena istighfar dan tobat. Berarti ibu apa yang ibu nama itu saja. Jane awake niku kudune mlebu swarga. Nggih mboten? Artinya Allah sudah membuat syarat ben gampil kita niku mlebu swarga. Nggih mboten? Wong nindak amal kasainan itu sudah dilipat gandakan seperti itu. Jenengan mesem. Iki mesem napa mboten kula mboten. Mesem niku wonten ganjaranipun mboten? Mungkin dengan ngendika tabassum kafi wajhi akhika shadaqah, senyummu pada saudaramu itu sedekah ganjaran. Menghilangkan sesuatu yang mengganggu di jalan ganjaran. Ya. Berkata-kata yang baik pahala, membantu orang lain pahala, amar ma'ruf pahala, nahi mungkar pahala. Luar biasa pahala itu kita dapatkan dengan beragam amal kebaikan. Nek dosa jenengan istighfar bertobat dihapuskan dosa. Jadi kok nganti mlebu neraka niku kebangetan. Nah itu nek iso mlebu neraka berarti kebangetan. Karena sudah dibuat gampil mlebu sana. Nek kok angel niku sebabnya napa? Memang leres wonten penghalangnya yang membuat kita sulit untuk nindaki amal kasaina utawi malah tertarik lakoni dosa. Penghalangnya napa? Pindah di dalam diri kita itu wonten hawa nafsu. Di luar diri kita ada setan. Ya. Hawa nafsu niki dalam bahasa kita disebut hawa nafsu. Pada asalnya nafsu ini kan mau ayat 7 sampai 10 surat Asy-Syams surat ke-91 ayat 7 sampai 10. Kalau disebut nafsu, nafsun atau an-nafsun itu janipun masih mengandung dorongan berbuat baik maupun dorongan berbuat jelek. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Demi nafsu dan penyempurnaan ciptaannya kami ilhamkan ke dalam nafsu manusia itu fujuraha wa taqwaha. Fujur itu dorongan berbuat dosa, takwa itu dorongan berbuat ketakwaan, kebaikan, ketaatan. Dados wonten setunggal nafsu nika wonten dorongan positif, wonten dorongan negatif. Saape-ape wong niku nggih ada dorongan untuk melakukan dosa. Saelek-elek wong nggih wonten dorongan untuk dadi wong apik. Tapi mengke ingkang langkung kuat dorongan yang mana nika gumantung kula pansami anggenipun mendidik nafsu kula. Dorongan berbuat dosa pada nafsu kita nika ingkang disebut dengan hawa. Ayat 43 sampai 44 surat Al-Furqan, ayat 23 surat Al-Jathiyah. Al-Furqan surat ke-25 ayat 43 44, Al-Jathiyah surat ke-45 ayat 23. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Si hawa itu bagian dari hawa, dari bagian dari nafsu yang mengajak pada perbuatan dosa. Terus disyarat ke dalam bahasa Indonesia menjadi hawa nafsu 30. Nah, kalau kita mau mendidik nafsu kalau wau, didik mawi napa? Mawi tuntunan agami. Maka Nabi bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tambahan imajibun. Tidak sempurna iman seorang di antara kalian sehingga hawa nafsunya itu mau tunduk dengan syariat yang aku bawa.
Terus mawi tuntunan agama menika kita memaksa dipaksa menika hawa kalau mau supados netepi tuntunan agama. Kalau dipaksa dididik dengan tuntunan agama, maka nafsunya menjadi nafsul mutmainnah, nafsu yang tenang dengan iman dan ketaatan kepada Allah. Nek boten pun didik kanthi saestu, nafsunya tetap dalam keadaan amarah bisu, ayat 53 surat Yusuf, mengajak kepada perbuatan dosa. Nggih, jam pinten niku? Pun meh rampung nggih. Nanti durung tekan gone menapa. Terus kesungguhan mendidik nafsu akan jadikan nafsu menika tenang dengan iman dan ketaatan pada Allah, menjadi nafsul mutmainnah. Karena prestasi ini samangke teng akhirat jenengan dipanggil oleh Allah dengan kalimat ini, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai nafsu yang tenang, jiwa yang tenang. Karena yang boten gambil. Tantangan yang kedua, setan di luar diri kita. Setan itu menggoda untuk melakukan perbuatan dosa. Wujudi kula pansami sepatus nindake ingkang boten leres. Menghiasi perbuatan dosa agar tampak baik dalam pandangan kita itu setan. Ning boten sah disalahke setan, setan kuwi salah ora disalahke. Sebab Allah ngendika mengke teng akhirat orang-orang berbuat dosa itu menjadikan setan sebagai kambing hitam, nyalahke setan, ya Allah saya melakukan ini semua karena setan. Setan kemudian ditanya Allah, dihadirkan, apakah benar kamu yang membuat dia melakukan dosa, melakukan kesalahan? Ya setan. Setan boten purun tanggal jawab. Setan mengatakan, ya Allah benar saya menggoda dia, membujuk dia, merayu dia. Ning kula boten saged maksa lho iki. Itu setan, gitu. Pilihannya kemudian kembali kepada manusia itu sendiri, kok gelem dibujuk oleh setan masalah itu. Maka setan berlepas diri ora gelem tanggal jawab. Bahasanya di tengah akhirat nek motor itu terus gondok gitu. Setan ora gelem tanggal jawab. Kamu iso godone kan ora iso maksa. Seperti itulah. Lah hawa nafsu dengan setan agar manusia berbuat dosa wonten sarananipun, ada sarana. Apa sarananya? Sesuatu yang disenangi manusia, sing disenangi manusia napa? Kadonya. Ayat 14 surat Ali Imran surat ketiga ayat 14, zuyyina lin-nasi hubbus syahwati minan nisa wal bani wal qanatiril muqantarah minad dhahab wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'am wal harth dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu inda husnul ma'ab. Sedaya ingkang pun sebab mata'ul hayatid dunya, kesenangan kehidupan dunia nika zuyyina, dijadikan indah pada pandangan manusia. Apa yang disenangi kalau asyahwat, segala yang diingini. Napa sing dipingini? Segala bentuk kesenangan dunia, lawan jenis anak-anak yang banyak, kendaraan yang bagus, binatang ternak, sawah, rumah. Nah, karena menungso menika seneng masalah kadonyan kalau bau, maka digunakanlah oleh setan untuk menipu manusia, untuk membujuk manusia. Neng kadonyanipun piyambak menika janipun netral. Kalau kita beriman, maka kata Nabi khairul mal biyadil mukmin, saape-ape bondo menika yang ada dalam genggaman orang beriman. Karena harta dalam genggaman orang beriman menjadi amal soleh. Namun serono kemauan nika. Tapi orang kalau tidak memegang teguh keimanannya, ke dunia itu menjadi sarana ia berbuat dosa. Tapi disitulah kita seringkali menjadi lemah karena berhadapan dengan sesuatu yang disenangi, ingkang dipun tresnani. Mongko menungso niku nek wis senenge nganggo banget iku lali karo liyane. Bener. Dia bisa bahkan diperbudak oleh kesenangannya. Wong niku nek wis seneng banget, disadari atau tidak dia akan diperbudak oleh kesenangan. Sing senengi ngeminum manuk nggih. Wonten mboten sing senengi manuk. Niku esuk-esuk manuk wis didusi sing duwe 200.
seneng nonton bal-balan, biasanya itu jam 2 jam 3 durung tangi, saking senengnya iso tangi. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala menumbuhkan raos tresna menika dhateng Gusti Allah melalui semua bentuk kebaikan-kebaikan Allah. Ning kadang kita kirang anginipun ngasah pangertosan dhateng sedaya kasainipun Gusti Allah. Kalau kita hayati kebaikan yang Allah karuniakan pada kita, itu nuwuhaken raos tresna dhateng Gusti Allah, sehingga Dia akan kita nomor satukan. Kecintaan kepada Allah akan mengaruhi sikap dan perilaku kula panjenengan. Niki tasih panjang nih krono wekdal, kita harus cukupkan. Lo dari jelasin 3 hal yang akan menjadikan kita merasakan halawatul iman dulu. Sanes wekdal insyaallah kita akan lanjutkan. Nggih, pokoke pas wektale saged nggih insyaallah kula sowan. Tapi kalau bertabrakan dengan misi konten tempat sanesipun nggih dan nanti cari waktu yang betul-betul saged sowan wonten ngarsa panjenengan. Mekaten pangapunten wonten tempat kiranipun nek mboten saged kepanggih langsung setiap Jumat, Sabtu, Ahad teng Reca Buntung nggih. Dengan midhanetaken Reca Buntung, Jumat, Sabtu, Ahad ini jadwal kula tanya jawab agama Islam. Jam 5 sampai jam 6. Nggih. Nek badhe teng pondok niku tiap Ahad pertama. Kalau ini selama corona perai ini segera bisa jalan kembali itu dan pondok dan jalan Wates kilometer 8 Sumber Gampol Gamping pesantren Tahdits Quran Yatim Nurani Insani. Biasanya pun riyen ingkang rawuh menika kata sekitar 1.400 jemaah Jogja Jawa Tengah sami rawuh alhamdulillah. Atau menawi teng Beringajo Binjang Sabtu pun milih setelah perayaan diganggu corona. Beringajo biasanya pun saben Sabtu jam 7 sampai jam 8. Jamaah di kata Beringajo sekitar 700-an jamaah. Sabtu kedua, 3, 4. Sebabnya Sabtu pertama kalau teng Wates di Masjid Al-Rumah. Sabtu 2, 3, 4 itu teng Mutakin Beringajo. Teng kemawon nek badhe teng ben kula nggih monggo namung celak sing sewen mawon. Pandian celak monumen TNI niku ngene. Pangapunten wonten lepat kiranipun manfaat ingkang kita sinau kita lampahi sedaya. Allahu minkum billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.